Ngrumaketake paseduluran. Panglimbang 5 menit dina setupon tanggal 31 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 39 tekan ayat 56. Wingi sore komunitasku ketekan tamu Pak Soleh Sakbrayat. Satemene patemon iki wis kakarepake watara 3 sasian kepungkur. Nanging merga maneka alangan saka komunitasku lan uga saka brayate Pak Soleh lagi bisa kaleksanan dek wingi sore. Patemon iki dumadi merga kekarone padha-padha ngendhem pepinginan kanggo ketemu lan tepung. Amrih tansaya rumakete paseduluran. Nadyan prasaja patemon sore wingi rinasa gayeng, mirunggan lan nyenengake. Sadurunge patemon iki dumadi, liwat si Aldo bocah postulan sing ndak pasrahe golek asakan sayur kanggo nyubal pakan pitik. Aku sak komunitas lan Pak Soleh Sakbrayat amung komunikasi liwat kirim-kiriman warta lan prasapa. Dina iki bareng pasaman suci sak jagat, awake dhewe padha mestakake prastawa kenya Dewi Maria sonjo menyang daleme Eyang Sakaria lan Eyang Elisabet. Manut wanemuku, patemon antara kenya Dewi Maria kalawan Eyang Elisabet dumadi banget ing mirunggan. Mirunggan jalaran kejaba kekarone pancen ngendhem karep lan pepinginan kanggo ketemu, ananging kenya Dewi Maria mligine kupiya nglegake wektu kanggo nyambangi sanake iku. Kenya Maria kepengin ketemu Eyang Elisabet jalaran kejaba suwe ora ketemu merga jarak kang adoh lan karepotan dewi-dewi, ananging uga merga menggalihake bot repote Eyang Elisabet kang ngunduri babaran. Sajake warta saka malaikat Gabriel ndadekake manah dalem kenya Dewi Maria goreh. Dene Eyang Elisabet piyambak merga saka yuswane kang sepuh sarta kahanan kandhekane kang uga ndungkap mangsa-mangsa sepuh ora bisa tindakan adoh nyuwun pitulung marang kenya Dewi Maria. Mula ya amung tandang gawe ing sakiwa tengen omah wae. Sacara mligi jarak kang adoh antara Nazaret ketuk El Karim watara 120 km, kahanan mendak mendukule alam pegunungan katambah jejere minangka wong wadon mujudake pepalang kang ora enteng lan ora gampang kaatasi. Durung meneh anane begal lan kewan galak kang bisa wae malang kadhak ngerah mangsa. Nanging kabeh pepalang mau kakalahake dening karep lan pepinginan ketemu asung pitulung marang Eyang Elisabet, sedulur kang nembe nemu ribet. Kanthi tembung liya, katresnanan welas asih kasil ngalahake maneka pepalang kenya Dewi Maria kanggo ketemu lan asung pambiyantu marang Eyang Elisabet. Tekane kenya Dewi Maria ing daleme Eyang Elisabet kapapak kanthi bungah. Iki kawakili ing tumanggape si jabang ing kandhutan Eyang Elisabet kang njomblo-njomblo bungah. Sanjane kenya Dewi Maria ing daleme Eyang Elisabet lan uga Eyang Sakaria kejaba ngrawuhake Sri Yesus kang nembe nggonta ngrembaka ana guwa garba dalem, ananging uga ngrawuhake sacara nyata welas asih dalem Allah. Para tresna pelem kinasih, manut panemuku, sairing kemajuan zaman, pakulinan lan budaya sonjo tansaya luntur. Uwong luwih seneng umek marang kabutuhane dhewe, uwong mager malas gerak. Mula saka iku, pesta prastawa sonjo dalam kenya Dewi Maria dina iki ngelekake kita kabeh iba wigatine nguri-uri budaya sonjo marang pepadha, mbuh menyang tangga teparo, mbuh menyang warga sak pasamuan, mligine sanak kadang. Ing kala iku berkah dalem bisa kaedumake. Monggo kita pepes manika godha kang marakake awake dhewe wegah gerak, mager, sok sibuk uga sikap cuek mring pepadha.
Suawi sami munjuk kunjung kasmo dalem yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamoasih kawula muju sembah nawi tulodo kenya Dewi Maria ingkang sampun dados sambung asta welas asih dalem. Amin. Kunjung kasmo dalem yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.